Kanca-kanca, dulur-dulur ki manakipan di keratenan ngene Pak Sulis utawa Abamas. Iki iki sampun manakipan manakibul karomah. Moga-moga entuk barokah Sultan Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Amin amin Allahumma amin. Okey, alhamdulillah. Monggo Pak, ulami Pak, monggo Pak. Niki monggo Pak anu wajahi Pak. Niki Pak Sulis nggih. Nggih. Kradenan Gang pinten Pak? Gang 5. Gang 5 utawa sebutane Abamas nggih. Nggih. Insyaallah. Muga-muga para kelawan barokah Syekh Abdul Qadir hajat kabul dikabul oleh Allah. Sejitae kabul. Dikabul. Amin amin Allahumma amin.